Nabi Nuh dibilang sesat. Enggak, saya tidak sesat. Kaum Nabi Hud menganggap Nabi Hud orang yang bodoh. Bukan, saya bukan orang bodoh. Termasuk ketika Fir'aun mengatakan, kamu itu kena sihir, malah bales ini. Kowe sing edan, kowe sing masburon. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak bantai. Siapa yang bantai? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa qad kanatil anbiya'u yujadiluna umamahum an anfusihim. Yaqulu qaumu Nuhin inna lanaraka fi dhalalim mubin. Faqala dafi'an an afsihi laisa fi dhalal laisa bi dhalalatun. Waqat kanat lan yekti temen-temen ana sapa al-anbiya pira-pira nabi sakliyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yujadiluna umamahum, padha mbantai ya anbiya umamahum ing umat-umate anbiya an ampusihim tentang pribadi-pribadinya anbiya. Nabi-nabi itu banyakkan apa bantah-bantahan karo umate untuk mempertahankan diri, untuk menunjukkan hakikat dan kebenarannya diri mereka pribadi. Yaqulu kaumu Nuhin, do ngucap sapa kaume Nabi Nuh misale, inna lanaraka fi dhalalim mubin. Tak temene kita kabeh lan lanaraka yekti ningali kita kabeh ing sira Nuh. Tak tingali fi dhalalim mubin ing iku ing dalem kesasaran mubinin sing jelas. Ketika kaum Nabi Nuh mengatakan, saya lihat kamu itu sesat sekali Nuh, betul-betul sesat. Pakola mongko dawuh sapa Nabi Nuh dafian sebagai pembelaan an-nafsi tentang dirinya sendiri sing diarani sesat mau. Dawuhe piye? Laisa bi dhalalatun, ora ana bi iku kelawan ingsun apa dhalalatun kesesatan. Sama sekali saya tidak sesat. Wa qala kaumu Hudin, ancelatu sapa kaum Nabi Hud, inna lanaraka fi safahatin. Tak temene kita kabeh iku lanaraka yekti ningali kita ka ing sira. Tak tingali fi safahatin ingkang ing dalem kebodohan. Gak jelas kowe iki. Gak ngerti apa-apa. Safah. Nalika Nabi Hud diomongi ngono karo kaume faqal, mongko dawuh sapa Nabi Hud, laisa bi safahatun, ora ana bi kelawan ingsun apa safahatun, kebodohan, ketidaktahuan. Aku mbok jarani ora ngerti apa-apa. Aku ngerti macam-macam. Demikian pula waqala Fir'aunu li Musa. Ngomong sapa Fir'aunu Fir'aun li Musa marang Nabi Musa alaihissalam. Inni la'azunnuka ya Musa maskuran. Ya. Ini sak temen ingsun la azunnuka yakti, artinya betul-betul saya itu menyangka sira ya Musa Musa maskuran. Zon itu lebih daripada menyangka, hampir yakin itu. Makanya yang guna bahasa Indonesia zon itu dimaknani yakin. Saya yakin kamu itu mesti ngambil barangku. Itu kan zon sebetulnya. Tapi ini bahasa Indonesia di Indonesia dengan yakin. Aku yakin pasti kamu ngikuti saya tadi kan. Padahal nggak ngerti lah. Tapi dugaan yang lebih mendekati keyakinan itu zon. Bahasa Indonesianya yakin. Bukan menyangka. Aku menyangka zonantu, aku menyangka enggak, aku yakin bahasa Indonesia gitu. Jadi apalagi ana lane, ana nun taukite, ana innane, inni la azunnuka ya Musa maskuran. Cara Indonesianya sungguh saya yakin kamu ini mesti kena sihir. Maskuran itu kena sihir. Ketika kaumnya mengatakan begitu, kaumnya itu musuh utamanya ya Fir'aun itu Fir'aun sak balane. Jadi di Mesir itu penguasane sing menguasai Mesir itu Fir'aun. Fir'aun itu kaya Hamengkubuwono, itu ada Fir'aun ke-1, Fir'aun ke-2, Fir'aun. Mulane sing terkenal Fir'aun sing kurune Nabi Musa itu disebut Fir'aun Musa. Fir'aun Musa, karena itu yang paling terkenal adalah kaitannya dengan Nabi Musa. Itu penguasa Mesir yang asli, Kipti, atau nek wong barat ngarani Egypt, itu dari Egypt itu dari Kipti. Sementara Nabi Musa itu imigran Bani Israel. Bani Israel yang tinggal di Mesir itu dianggap Fir'aun sebagai penduduk kelas mbek lah. Penduduk yang asli itu yang Egypt itu. Nah, kita tahu bahwa Nabi Musa itu dipek anak karo Fir'aun. Makanya terkenalnya Musa bin Fir'aun. Musa bin Fir'aun, karena orang-orang menyangka Musa itu anaknya Fir'aun. Tinggalnya di istana Fir'aun. Tiba-tiba terus ngajak-ngajak Fir'aun untuk menyembah pangeran yang sesungguhnya. Fir'aun nalika iku kan menganggap dirinya pangeran juga. Terus diomongi, inilah azunnuka ya Musa maswa. Kowe iki wis edan Musa. Diwales karo Nabi Musa. Faqala Musa, moko dawuh sapa Nabi Musa, inilah azunnuka ya Fir'aunu masburan. Ini sak temene ingsun la azunnuka yekti nono tenan sapa ingsun ing sira ya Fir'aunu Fir'aun tak nyono masburan ingkang rusak. Es kesa dandani kaya sampean iki wis rusak tenan kowe nek gak manut aku. Ya, itu contoh dari nabi-nabi itu selalu berbantahan dengan umat yang dimana beliau-beliau itu diutus. Contohnya Nabi Nuh dengan kaumnya, Nabi Hud dengan kaumnya, termasuk Nabi Musa pada Fir'aun, ada bantah-bantahan. Nah terus bedanya dengan Kanjeng Nabi. Itu kan Anbiya itu nabi-nabi selain Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakinnallaha Angin tetapi ini Gusti Allah Ta'ala tawalla al-mujalat. Tawalla itu nangani, yang menguasai al-mujadalata ing bantai an-nabiyihi saking nabine Allah Ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Kalau nabi-nabi yang lain itu bantah sendiri. Nabi misalnya Nabi Nuh dibilang sesat. Enggak, saya tidak sesat. Kaum Nabi Hud menganggap Nabi Hud orang yang bodoh. Bukan, saya bukan orang bodoh. Termasuk ketika Fir'aun mengatakan, kamu itu kena sihir, malah bales ini. Pokoknya sing edan, pokoknya sing masburon. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak membantai. Siapa yang membantai? Gusti Allah. Yang menangani untuk membantai itu bukan Kanjeng Nabi sendiri, tapi Gusti Allah. Dudono pangkatnya Kanjeng Nabi itu di atas, karena Gusti Allah Ta'ala yang gak terima nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diarani macam-macam. Walakin Allah tawallal mujadalah an nabiyihi saking Kanjeng Nabine Allah Ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Jadi misalnya falamma qalu bareng do ngucap wong-wong kufar Mekah ning gone Kanjeng Nabi wa syairun, Kanjeng Nabi dianggap penyair. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala wa ma 'allamta wal wa ma 'allamna syi'ra wa ma yanbaghi lah. Lan ora marai sapa panjenengan ingsun ing Muhammad asy'ira ing syair. Ma 'allamna syi'ra wa ma yanbaghi lah. Syair iku ora pantes ma yanbaghi lahu bagi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sing bantai Gusti Allah Ta'ala. Jadi itu kan ada sesepuh sebelum minta fatwa karo sesepuh kufar Mekah. Al-Walid bin Mughirah iku ditakoki wong-wong piye carane madani. Madani Kanjeng Nabi ku piye enake diarani apa ngono. Kan ana sing ngarani kan madani Kanjeng Nabi ku majnun. Ana sing ngarani tukang sihir. Ana sing ngarani penyair, omongane apik iku syair kok penyair. Itu sing njawabe ora Kanjeng Nabi dhewe. Dadi Nabi ora muni aku gak penyair, aku gak tukang sihir, aku gak edan kan. Tapi Allah sendiri yang wa ma 'allamnahu syi'ra. Di sini menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak punya guru selain Allah Ta'ala. Jadi gurune Gusti Allah, gurune Kanjeng Nabi Gusti Allah. Tidak ada yang tidak dari Allah Ta'ala. Semuanya apa yang disampaikan Kanjeng Nabi itu dari Allah Ta'ala. Jadi kalau Gusti Allah Ta'ala tidak marahi siiran, ya gak bisa bersair. Kanjeng Nabi tidak bisa bersair. Kalau Kanjeng Nabi bersair seperti ketika yang bergawe kerja bakti, gotong royong, biasanya Kanjeng Nabi yang bekerja itu sambil bersair, itu saire gaweane wong dibaca Kanjeng Nabi. Tidak Kanjeng Nabi bikin sendiri, enggak, karena Allah tidak mengajari beliau bersair, dan syair tidak pantas untuk beliau. Karena itu meskipun di dalam Al-Quran itu ada juga ayat-ayat yang nek mbok siirno iso, Iso kaya siiran, tapi tidak semua dan lebih indah daripada siir-siir bikinannya penyair-penyair yang paling top sekali. Ono sing bilang, man syaa fal yu'min wa man syaa fal yakfur, iku mbok lakokno kaya siiran ta iso. Man syaa fal yu'min wa man syaa fal yakfur kan iso. Tapi itu bukan bukan. Dan belum ada contohnya sebelum ayat-ayat itu turun di Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Umpamane itu gak kok Kanjeng Nabi dhewe, tentu Kanjeng Nabi sudah dijuluki penemu. Penemu ungkapan-ungkapan indah selain syair. Mergo Kanjeng Nabi ndak bisa bersair. Wa ma'allamnahu. Kenapa ndak bisa? Karena ndak diajari oleh Allah. Wa ma'allamnahu. Walid bin Mughirah ketika ditanya sama orang-orang, apakah Muhammad itu penyair? Itu yang diucapkan itu indah-indah sekali itu. Kadang juga bersajak, belakangnya bersajak. Jadi kayak syair bebas itu. Itu Walidnya ya jawabnya ganti bertanya. Loh, kalian ini tahu yang namanya syair apa enggak? Tahu. Tahu yang namanya penyair? Tahu. Syair tahu? Tahu. Apa penyair? Penyair ya yang mengucapkan syair. Apa yang diucapkan Muhammad itu syair? Ya tidak lah, iya seorang. Jadi Al-Walid sendiri itu dia orang yang dituakan di Mekah dan cerdas. Orang mengatakan syair, lah kowe wis tau roh sing jenenge syair, kamu sendiri ngerti kok yang namanya syair itu apa, penyair itu. Muhammad itu baca syair apa enggak? Ya enggak. Ya ya wis. Ganti diarani edan. Edan. Kowe wis tau roh wong edan? Wis tau urung? Ya wis tau. Muhammad ngono iku. Wong edan piye? Ya guyu-guyu dhewe, nyopot kathok ning perapatan. Muhammad ngono. Ya mboten. Ya wis, ya ora. Iku segala macam madanan itu ditolak kabeh mbek Anwar dengan cara seperti itu. Konangan karo Abu Jahal terus diwamu. Kowe iku wong tuwa marah-marah cah enom ae. Geneman sing bener ngono pokoke aja. Tapi ya pancen ora ya. Ya pun golekno wadanan sing kira-kira. Jadi terus digawekno mbek Walid iku penyihir itu. Penyihir. Wa ma'alam nausira anis penyihir. Lah argumentasine Walid mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu iso misahno suami istri. Iso misahno bapak karo anak. Sayyidina Abu Bakar itu mukmin, anake ora, jadi pisah. Ana sing al-as apa mbekan Zainab, Zainabe mukmin anu gak. Itu jadi itu penyihir-penyihir ngono. Wadanan. Iki semua yang bantai Gusti Allah Ta'ala. Ketika orang-orang mengatakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu penyair, Allah Ta'ala dawuh wa ma'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi la. Qalu kahin. Oh, kahin jarene. Kahin iku dukun ramal, berarti orang-orang kufar Mekah itu kan punya namanya kahin. Juga di apa komunitas-komunitas bangsa lain itu namanya kahin, orang yang dianggap ngerti apa namanya apa sampai indra keenam ngerti sik ngene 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 engko ditakoki wong iki iso mari ta ora marine nganggo apa, nah itu kahin. Kanjeng Nabi sempat disebut diwadani kahin itu. Tapi qala Allah Ta'ala, jauh sapa Gusti Allah Ta'ala, wala biqauli kahin. Yang di kahin itu rapal, sing dirapalno kahin itu apa jenenge? Apa jenenge apa sing dirapalno? Kaya suwuk-suwuk iku anu bipat busimat bisat ngono-ngono ngono-ngono kuwi ya, tiri-tiri. Iku kan bahasa-bahasane kahin itu. Apa bimat busifat. Nek mbok waca terus iso mbok ngangkat meja barang ngono kuwi. Itu apa jenenge apa lek ngono? Hah? Mantra ya. Jadi bukan mantra. Wala biqauli kahin. Kauli kahin itu jenenge mantra yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bukan mantra. Kenapa mereka mengatakan Kanjeng Nabi itu kahin? Karena mereka menyangka apa yang diucapkan Kanjeng Nabi itu mantra. Itu bermula dari menganggap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu manusia yang ya sing ora ketekanan wahyu sak piturute mereka enggak tahu. Mestine nek mereka berpikir Kanjeng Nabi itu sampai umur 40, itu mereka kan ya kenal semua Kanjeng Nabi itu kayak apa. Misalnya sekolah-sekolah ning ndi, ngaji-ngaji ning sapa. Itu jelas. Karena Siti Khadijah sendiri ketahuan di mana beliau, pengetahuannya Siti Khadijah kan diketahui dalam sejarah itu. Beliau ngerti tentang kitab-kitab itu karena dari pamannya, belajarnya dari pamannya. Tapi sejarah Kanjeng Nabi itu sampai 40 tahun ngajine ning ndi, belajar dari siapa kan nggak ada yang tahu. Karena ketidaktahuan itu terus dikarang-karang, mau iku mesti kahin. Kahin itu terus piye? Wong kahin itu penggaweane ramal-ramal. Sing diwaca iku mantra-mantra sing dienggo menyembuhkan penyakit, dienggo tolak balak sak pitu. Lah sing didhawuhna Kanjeng Nabi itu kenyataan sesuatu yang benar-benar apa namanya hak. Walamma qalu dhal, nalika wong-wong kufar Mekah do celatu Kanjeng Nabi iku sesat, qala Allah taala ma dhalla sahibukum. Ora sesat, ora sasar sapa sahibukum, sobat ira iki, asli Kanjeng Nabi. Walamma qalu majnun. Mulane Abu Jahal ngamuk kan mergo omongane Walid iki nalar. Omongane Walid nalar. Sesuai karo Al-Qur'an, sesuai karo wahyu sing diturunkan Kanjeng Nabi. Itu kan nalar. Nek mbok bahasakno kaya basane Walid, nek mereka mengatakan Kanjeng Nabi kahin, kan pertanyaannya kayak Walid, loh Muhammad iki apa tau maca mantra-mantra, nambani kowe ta apa ngono, nyuwuk kowe tau gak? Berarti ya dudu kahin. Diarani sesat, iki wong sesat. Iku ya kaya nek bahasane Walid, wis tau ora wong sesat ora. Wis tau ora wong sesat. Omongane gak jelas, nabrak-nabrakan segala macam. Muhammad ngono, ngono. Ini kan bahasa Al-Quran, ma dhalla sahibukum, tidak sesat, jelas. Walamma qalu majnun, nalika wong-wong kufar Mekah do ngarani madani Kanjeng Nabi majnun, majnun, edan, edan. Mergo dia enggak nyandak. Dan Nabi ujug-ujug terus bisa ngendikan yang begitu luhur, begitu mulia. Padahal ora tahu ngaji ning ndi-ndi. Edan, edan, edan. Qala Allah Ta'ala, dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala, ma anta binikmati rabbika bimajnun. Ora ana sira Muhammad binikmati rabbika sebab anugerahing Gusti Allah Ta'ala, karena anugerah pangeran nira ora ana iku bimajnunin majnun. Kowe ora majnun. Nah itu dalam bahasanya Walid, kowe gak tahu temen wong edan. Ya. Nah, Muhammad kayak ngono. Wis lengkap bae. Walamma qalu nalikane padha ngucap sapa wong-wong kufar Mekah, innama anta muftarin. Angin pestine sira iku muftarin gawe-gawe. Dianggap bikin-bikin Kanjeng Nabi. Gawe-gawe iku bahasa Indonesiane bikin-bikin. Qala firraddi. Mongko dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala firraddi alaihim ing dalem jawab bantah alaihim ing atase kufar Mekah, bal aktsaruhum la ya'lamun. Qul nazzalahu ruhul qudus. Balik akeh-akeh wong-wong kuwi iku layak lamun ada ora ngerti kabeh. Gawe-gawe piye? Kul dawuhna sira Muhammad, nazzalahu ruhul qudus, nurunake ing Quran, artine sing dingendikakno disampaikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kok gremengane wong edan ngono gak, tapi itu sing diturunno, nazzalahu nurunake sapa Ruhul Qudus, malaikat Jibril itu Ruhul Qudus, ruh yang suci. Waqala lan dawuh sapa Allah Ta'ala, innama yaftaril kadziba alladzina la yu'minuna bi ayatillah wa ulaika humul kadzibun. Kanjeng Nabi kok mbok arani muftari iku piye? Innama yaftari angin pastine wong sing gawe-gawe sing bikin-bikin iku al-kadzibu, wong-wong sing pendusta-pendusta. Sing alladzina la yu'minun, wong-wong sing ora iman ya alladzina bi ayatillahi kelawan ayat-ayate Gusti Allah. Lah Kanjeng Nabi malah sing nggawa ayat-ayate Gusti Allah jare. Wa ulaika lan te mengkono-mengkono wong-wong mau alladzina hum ya ulaika iku al-kadzibun, wong-wong sing padha goroh, sing gawene gawe-gawe iku wong kadzibun itu, orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ora gawe-gawe. Mergo sing jenenge gawe-gawe iku ya tukang bohong. Kanjeng Nabi apa tau goroh? Mereka kan kenal Kanjeng Nabi sejak kecil sampai 40 tahun. Kenapa saya selalu mengatakan 40 tahun? Karena 40 tahun itu mulainya dimusuhi, mulai dianggap majnun, mulai dianggap syair, kan mulai itu. Lepas kaya-kaya dia tidak pernah kenal Kanjeng Nabi sebelum 40 tahun itu. Ujuk-ujuk jadi 40 tahun Kanjeng Nabi jadi pembohong, Kanjeng Nabi macam-macam. Jadi Kanjeng Nabi juga dianggap gawe-gawe. Sing gawe-gawe iku sing pembohong-pembohong, pendusta-pendusta itu. Lho Kanjeng Nabi apa mbok kenal sebagai pendusta? Goroh separuh aja ndak pernah ke Kanjeng Nabi. Walamma qalu innama yu'allimuhul bashar. Judek mereka mau iku mulane do mara ning gone Walid itu kan iki enake diwadani apa. Ngarani Kanjeng Nabi ku bingung dhewe. Darani edan, darani penyihir, darani sesat. Mereka terus innama yu'allimuhul bashar. Ah, iku diwarai karo wong. Wonge sapa ngene gak tau. Innama yu'allimu angin pestine mulang ing Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad maksude sapa basarun menungso. Sapa? Nek wong Arab kan ngerti kabeh. Ya ora wong Arab. Wong jaba iku nalika ndekne ning gone Sam apa ning ndi iku. Kanjeng Nabi kan sering dijak karo pamane Abu Thalib itu kan. Iku ning kono iku belajar ndekne. Belajar mbek wong ngene. Nalika mereka ada yang mengatakan yu'allimuhu bashar, qala dawuh sapa Gusti Allah taala fir raddi alaihim ing dalem bantah alaihim ing atase wong-wong mau lisanul ladzi yulhiduna ilaihi a'jamiyun wa hadza lisanun arabiyyun mubin. Ya. Lisanul ladzi utawi bahasane wong yulhiduna sing padha ngilkhatake ilaihi sing dikandakno basar iki lho basar. Ilhad itu seperti apa namanya ateis itu, tidak mempercayai Gusti Allah, terus di nisbat-nisbatno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikake nek iku wahyu saka Gusti Allah, dia enggak mau terus mengatakan ini ajarane orang itu, yulhiduna ilaihi itu. Orang itu siapa? Ya, pokoknya duduk nek muni wong Arab, dia ngerti yo. Dia mesti ngerti yo. Ngajine ning ndi Kanjeng Nabi ngerti wong. Apa paling ora sing sak pantaran mbek Kanjeng Nabi, sing isih dulure Kanjeng Nabi, apa meneh sing kaya pamane Kanjeng Nabi Abu Lahab barang kuwi, Itu ngerti lah. Sekolahe ning ndi barang. Lah nek muni wong asing nalika ning bahasane wong asing iku ajamiyun. Lisanul ladzi yulhiduna ilaihi ajamiyun. Ajam itu ora asing maknane, tapi non Arab. Jadi orang Arab. Jadi wong Arab itu melete, jadi manusia itu terdiri dari dua. Mereka atau selain mereka. Mereka itu Arab, selain mereka ajam. Ajam. Mereka bahasanya bahasa asing. Nek kene muni asing itu kan bisa bermacam-macam. Itu non Arab bahasanya. Bahasa sementara yang datang dan disampaikan oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku lisanun arabiyyun, bahasa Arab asli mubinun sing jelas. Asli orang Arab. Banyak orang-orang Arab terutama yang Arab yang asli, orang-orang Bedui yang asli itu yang bahasanya belum kecampuran karo peradaban kota. Itu akeh sing ngerti. Ana wong keliru maca itu iso benerno. Ini salah kamu baca ini. Mesti gini. Mergo itu bahasa Arab sing mubin. Jelas-jelas bahasa Arab. Yang di wong Arab ya ngerti. Bahkan bahasa Arab yang paling tertinggi. Ya, itu diantara kelebihan Kanjeng Nabi melebihi nabi-nabi yang lain. Nabi-nabi yang lain itu nek di anu karo kaume dibantah dhewe, dibantai dhewe. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bantai Gusti Allah Ta'ala. Itu kelebihannya Kanjeng Nabi dari nabi-nabi yang lain. Wa aqsamal haqqu subhanahu wa ta'ala bi hayatihi. Ini juga kelebihannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumpah lan sumpah sapa al haqqu Gusti Allah sing maha bener subhanahu wa ta'ala, sumpah bi hayatihi kelawan kehidupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebate apa? Dinggo sumpah Kanjeng Nabi hayate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innama yaqaul qasam, angin pestine tumiba pal qasamu sumpah iku bil muazzam, kelawan sesuatu yang diagungkan. Jadi kalau Allah Ta'ala bersumpah dengan hayatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, berarti Allah mengagungkan hayatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. An Ibni Abbasin, bersumber saka Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ngendika sapa Ibnu Abbas, ma khalaqallahu, ora nitahake sapa Allah Gusti Allah, wa ma dzara'a nafsan, lan ora nitahake ciptakan nafsan ing awak-awakan, hiya kang ya nafsan iku akram, iku akramu luwih mulya min Muhammadin saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma sami'tullah, lan ora mireng sapa ingsun. Kita tahu Abdullah bin Abbas ini adalah salah satu abadilah, ya, orang-orang yang bernama Abdullah yang pintar-pintar, yang ngalim-ngalim dengan apa namanya kekhususannya masing-masing. Misalnya Abdullah bin Amr bin As itu keistimewaannya adalah ahli ibadah. Ibadah apa ae nek ana ibadah-ibadah sing hebat itu sumbernya saka Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Umar terkenal dengan kepandaiannya soal ilmu pengetahuan, hadis dan segala macam sejarah sak piturute itu Umar bin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Abbas dikenal sebagai ahli Quran, ahli tafsir. Beliau punya tafsir Ibnu Abbas. Orang-orang sahabat-sahabat senior sekalipun kalau bertanya tentang makna daripada ayat-ayat Quran, mempercayakannya bertanya kepada Abdullah bin Abbas. Beliau ini mengatakan ma khalaqallahu wa ma dzara'a nafsan hiya akram min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi titahe Gusti Allah Ta'ala itu ndak ada yang lebih bagus, lebih mulia timbangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau yang menurut Imam Busiri khairu khalqillah itu ya. Wa ma sami'tullah, lan ora tau krungu sapa ingsun Allah ing Gusti Allah aksama ingkang sumpah sapa Allah bi hayati ahadin kelawan kehidupane seseorang ghairihi liyane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padahal innama yaqul qasam bil muazzam. Itu Gusti Allah tidak pernah saya dengar sumpah dengan kehidupan seseorang kecuali kehidupannya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahu. Demi kehidupanmu. Mu itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahum setune mereka itu wong-wong kufar itu lafi sakaratim yakti ing dalem sekarate wong-wong mau ya'mahun padha kebingungan, gentayangan, ya'mahun enggak tahu apa-apa. Yang jelas ya'mahun itu gleleng, gleleng. Qala Ibnu Aqil, ngendika sapa Ibnu Aqil, wa a'zamu min qaulihi Musa. Lan luwih agung tinimbangane dawuh Gusti Allah li Musa marang Nabi Musa, sama-sama nabi. Ada ungkapan-ungkapan dari Allah Ta'ala yang mengagungkan nabi-nabinya, misalnya Nabi Musa. Tapi sama-sama mengagungkan nabi-nabi, yang lebih diagungkan itu adalah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena Allah Ta'ala dawuh untuk Nabi Musa, wastona'tuka li nafsi. Dan ndadekake sapa ingsun ing sira li nafsi, kanggo pribadi ingsun. Jadi ya, itu menunjukkan kedekatannya Allah kepada Nabi Musa karena diambil untuk diri sendiri. Tapi dawuhe Allah terus piye? Wa qaulu apa qaulu ngono ae? Hah? Ya dawuh Gusti Allah iki padha ae, cuma bar muni kauli wa a'dhamu min kauli Musa wastana'tuka nafsi ngono ding. Iku kauluhu ngono. Jadi kaulu iku dadi khabare wa a'dzam. Dadekne mubtada muakhir ya kena, pokoke angel ngerti dunungane kuwi wis mbok waca wae padha. Wa a'dzamu iku luwih kauluhu ta'i ya kena. Wa a'dzamu min kauli Musa mbok dadekne mubtada ya kena. Lebih dari itu dawuhe Gusti Allah Ta'ala ning gone tentang Kanjeng Nabi, innalladzina yubayyi'unaka, sak temene wong-wong yubayyi'unaka sing padha mbiat ya alladzina ing sliramu Muhammad, innama yubayyi'unaka angin pestine mbiat wong-wong mau Allah ing Gusti Allah. Ya, perhatikan itu redaksi ini. Berarti ini a'zam min qaulihi wastona'tuka li nafsi kepada Nabi Musa. Pada karena itu juga sudah ngegungno Nabi Musa wong ngendikake ngantek wastona'tuka li nafsi. Tapi mbok bandingno mbekan innalladzina yubayyi'unaka ya Muhammad innama yubayyi'unallah. Biat Gusti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu pada hakikatnya biat Gusti Allah Ta'ala. Jadi bukan li nafsi tapi nafsu itu sendiri. Jadi seolah-olah satu. Gusti Allah ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama yubaya angin pestine pada hakikatnya yang biat kalian itu biat Gusti Allah. Ya. Wa qaulu lan dawe lebih hebat juga dawe Gusti Allah Ta'ala, la uqsimu bihadzal balad wa anta hillun bihadzal balad. La uqsimu bihadzal balad masih maknani sumpah sapa ingsun, tapi iki maknani ora sumpah sapa ingsun bihadzal balad wa anta utai sira iku khillun manggon bihadzal balad ana ing balad iki. Al makna utai makna balad itu Mekah, itu balad itu Mekah. Utai maknane uksimu labil balad. Aku sumpah ora bil baladi kelawan Mekah itu sendiri. Lah kok jenengan nek sumpah bil balad fa in aqsamtu bil balad itu maknane. Angka lamun sumpah sapa ingsun bil baladi kelawan balad iki Mekah iki. Fali annaka fihi merga krana angka krana setuhune awakmu sirahmu iku fihi ana ing balad iki. La uqsimu bihadzal balad wa anta khillun bihadzal balad iku maknane aku ora kok sumpah dengan Mekah itu demi Mekah enggak. Tapi karena kamu tinggal di situ. Kalau kamu tidak tinggal di situ, ya aku tidak sumpah dengan Allah. Wah itu kan lebih kalau banding wastonak tuka linafsi itu yang didhawuhna Gusti Allah kepada Nabi Musa. Ya. Jadi anjing Nabi lebih. Intaha, selesai soal itu. Aku lu wa zaharali maknan akhar wallahu a'lam.